demit, lemah, bero. Lemah bengkok iku diarani lemah bero déning warga desa. Sejatine lemah iku ora bero. Dadi bero jalaran wis lawas pancen ora ana sing wani nggarap. Ujare kandha, lemah kuwi wingit lan dadi papane demit mesanggrah. Buktine lemah ing sak kiwa tengene lemah bero iku subur. Senajan ora dioncori banyu saka kali irigasi. Kawit jaman londo, lemah bero iku pancen dianggep sangar déning warga desa. Penganggep iku turun-temurun engga seprene. Tau ana pawongan sing nekat nanduri lemah iku. Sawise kuwi, wonge asring girap-girap merga mimpi ala. Kepara ora let suwe banjur ketaman lelara. Kedadian iku nambah kandel kapercayane warga desa bab anane demit ing lemah bengkok iku. Senajan lemah bero iku diyakini minangka lemah sangar, ewa semono para nom-noman padha ora wedi nggunakake kanggo bal-balan. Bocah-bocah wis padha ngerti aturane bal-balan ana papan kono. Ing antarane sadurunge srengenge angslup kudu wis padha bubar. Mbuh bener mbuh ora, sawijining warga ngaku jare tau weruh wewayangan padha playon ing lemah bero beneri wayah wengi. Malah ana sing kandha tau weruh wewujudan medeni padha jengklekan binarung unine gending klenengan kanthi wirama uyon-uyon. Suarane ngrangin kinawa angin, nuwuhake mengkirike githok. Nalika iku, Titi wancine tandur. Ora adoh saka lemah bero, Parman lagi ngoncori sawahe kanthi bendung iline banyu irigasi. Rene salurane dibendung, sawahe Harjo ora kebanyon, jalaran iline banjur menggok menyang sawahe Parman. Parman kepeksa bendung banyu tanpa musyawarah karo warga kanthi pawadan selak arep lunga menyang Sumatera. Mula dheweke niat ndisiki tandur. Nedenge Parman ngileni sawahe, Harjo teka karo mikul pacul. Weruh sawahe kapiran banyu, Harjo nesu. Wuwuse sugal. "Man, kowe kok dadi nyalahi kesepakatan? Kudune sawahku dhisik sing diileni banyu." "Halah, kesepakatan apa?" Wangsulane Parman sajak nyepelekake. "Aku iki selak arep lunga adoh. Sabar sithik, iki aku wis meh rampung." Harjo saya muntap. Tanpa wigah-wigih, dheweke nyandak pacul. Dalan banyu sing kanggo ngileni sawahe Parman ditablek nganggo lemah. Parman ora trima. Tangane ngeruk lendut banjur disawatake raine Harjo. Harjo klilipen, atine wimbuh kobong. Harjo sing pawakane gagah gedhe dhuwur tanpa mikir dawa nuli balangake pacule marang Parman. Pacul natap bathuke Parman. Tujune sing namper bathuk mung dorane, dudu pacule sing landhep. Nadyan kena doran pacul, panone Parman kumepyur.
Dheweke ambruk jebabrah ana galengan sawah. Weruh Parman ngatang-atang, Harjo durung marem. Parman banjur diidak dadane karo muwus sereng. "Rasakno, Man, kelakuanmu iku ora beda karo kelakuane setan." Kahanan dadi geger. Wong-wong sing lagi ana sawah padha gembruduk mara. Niate arep nyapih sing lagi kerengan. Harjo bisa disarehake. Nanging tanpa kenyono-nyono, Parman njenggelek tangi banjur ngantem pilingane Harjo saka mburi. Harjo ora kober endo. Nalika Harjo arep males, wong-wong padha nggujer Harjo. Saperangan maneh ngalang-alangi Parman. Wekasane wong loro kasil dipisah. Nanging perkarane ora kandhek tekan semono. Parman sing bathuke mrempul ngomyang ora karuwan. Bola-bali ngancam arep miloro Harjo. Nalika iku Harjo wis dulungakake dening kanca kancane saka sakngarepe Parman. Saya suwe patrape Parman saya aneh. Dheweke pepatan pepanteng karo mlaku ngalor ngidul. Kadangkala nyandak paculan lemah disawatake saenggon-enggon karo ngundamono Harjo. Polahe Parman ora bisa dieluk. Nganti surup dheweke ora gelem diajak mulih. Nalika sisihane disusul amprih ngareh-areh Parman, malah disengguh mbelani Harjo. Parman semparet nglungani sisihane nuju lemah bero. Ing kono Parman sesumbar, ora marem yen durung miloro Harjo nganti lempe-lempe. Dulu pratape Parman kaya wong kesurupan, sing wadon bisane mung nangis merga jibeg pikire. Kami tuwa mara nyedhaki bojone Parman karo kandha. "Bojomu mbok menawa lagi kepanjingan demit lemah bero, Sri." "Njur pripun iki bojo kula nek mboten purun wangsul, Pak Wo?" "Ora perlu kuwatir. Mengko tak undangake Mbah Niri." Wayahe wis ngancik jam 10 bengi. Mbah Niri sing dijaluki tulung kami tuwa lagi teka. Wong-wong sing padha nonton Parman saya akeh. Racake padha gumun marang kekendelane Mbah Niri. Senajan wis tuwa, nanging kanthi kekendelan mirunggan, Mbah Niri jumangkah ngambah lemah bero marani Parman sing lagi sila anteng kaya wong meditasi. Mbuh daya apa sing digunakake Mbah Niri? Tanpa kangelan, Parman manut nalika dituntun ninggalake lemah bero saperlu digawa mulih. Mbah Niri banjur ngusadani Parman. Parman sadar niate arep nemoni Harjo kanggo njaluk pangapura. Dheweke ngakoni lupute. Parman crita yen sadurunge mbendung banyu, kaya-kaya dibisiki swara gaib sing ngandhakake menawa dheweke bebas nggunakake banyu sakatoke. Sebab dheweke wis disengkakake minangka panguwasa banyu irigasi. Mula Parman bebas yen arep mbendung saluran. Krungu critane Parman, wong-wong saya yakin yen lemah bero iku pancen wingit.
Wong-wong padha nggathuk-nggathukke kedadeyan sing nemahi Parman karo pokale bocah-bocah sing saba lemah bera sakdina sadurunge. Bocah-bocah iku saba lemah bera nganti kliwat suruk. Jarine golek jangkrik. Mbok menawa merga pokale bocah-bocah iku demit lemah bera nesu. Sing dadi sasaran kanepsone kebeneran Parman sing pikirane lagi kaco awit adine ing Sumatera ngabari lagi lara nemen lan butuh ragat mertamba. Kamangka ing desa wancine lagi arep tandur.